Yo wis pentak lakoni nanti sakuat-kuate ati pesanku siji sing ati-ati. Oh, yang Malaysia tato yang Malaysia iku rono. Si tuwean ngising awan-awan pembaturi diopo kan? Sopo yang kemreneng ke ngomong kowe ngising awan-awan hampirai jorong langsung ngising pembaturi di ane Malaysia kerja kalau kon baturi kowe ngising tok. Hah? Di opo? Bali yo, Bali yo, Bali yo. Hah? Oh, dulur ngono wis. Wah, ngono. Ini wis ratur wae. Ayo. Kowe. Hah? Jananmu ini aduh-aduh Malaysia turatu lain. Turatu ngomah ngono Bali oh. Ngomah ngono iso turu aduh-aduh Malaysia ini. Hah? Ngene iki duwe. Hah? Kowe nek bojo iki aku lho tupeni mikir aja. Ora kur tura turu 3 bulan nganggur koyo ngene iki. Mikir. Hah? Hah? Mikir. Wis urung isengmu. Hah? Dam, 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 dam lagi.
gitu kan. Hah? Gak bisa aku. Oh,